Monggo Budhe. Iya. Budhe Niken Saliti. Cobi pelokipun Mas Daryanto. Ayo coba kaya apa ya. Ya kan dinteni karo piyayi kene. Kur bareng-bareng. Nangis sajroning hatiku. Yo. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bapak Cahyo pun tadi. Sami sehat nggih Mbak Niken? Nggih, Pak. Sehat nggih, Pak? Pangestumu nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saniki enten kemajuan, Pak. Kemajuan apa? Cagak. Cagak ndi? Lah niki. Cagak matane. Hei, Wow. aku mbok idak yo. Saya nggak mengidak. Lah tak kira ki mau lek properti ngono lho Mas Teh. Lho kok enek wayang propertine kaya ngene. Kowe kaya lampu Lho ngawur lek. Iya. Ngambil nggih, Pak? Piye? Sing rada gedine, Pak, sing rada gedine, Pak. Sik. Sing rada gedine kowe iki sak wayang lho, kena. Ya, piye? Alah, ketoke aku Lah. lebih salah. Mes, kowe omongan mbek ki, cocok. Ki gathukmu. Ireng lakangmu. Kok ireng Jliteng kakangku. Werkudara jliteng kakangku lek nyeluk Kresna. Oh iya kleru, jliteng kakangku. Aku kleru ireng lakangmu. Cilik manukmu. Hebat. Yo nyat cilik manukku saya tau peni nang omah kaya Ayo, cilik. lho nek sing Mas sing kae sing gayane mbok gantang kae lho. Ane saiki wis tak pateni kae. Wah, Kae tak pateni. tak kira perubahan semakin besar. Ora wis tak pateni. Lah mergo ngelokke aku terus kok. Piye? Lah aku makane saben dina lho. Aku Iya, anggere bener. nguyuh ning andike dilokke terus kok. Dilokke piye? Cendek-cendek dir. Bar kuwi tak pateni tak gecek kae manuk perjak kae. Kuwi ora kok cendektir, Ngono. cek-cektir ngono kuwi lho. Boten. Lah manuke mriko napa mriku. Lah aku ya duwe kok. Jane manuk blekok gitu. Ngene Om. Ha kuwi. Om Uncek. Nggih Budhe. Lah lek aku mau celuk Bude, kowe tak celuk apa berarti? Ya Dedek apa piye? Dedek ya, Dedek ya. Apa- Soale apa- gedemu sak adek kowe. Iya apa baby? Oh ya, babi ya. Baby. Baby kok babi. Baby. Ning Bali babi sakmene iki. Iku ora babi cek genjek. Iku ora Oke. babi. Iya baby, ini acaranya manten. Sing dadi nganten sapa wis ngerti urung? Oh, aku lho ngerti. Sapa? Sapa ta mau? Bagi ra sumbut lek gleleng ora. Mbak Kofifah. Betul. Mbak Kofifa kalian Mas sinten, Pak? Sekalian Muhammad Lutfi. Nah, Mas Lutfi. Gubernur Kalian- Jawa Tengah. Mau tak kobrol lho cek ngono. Mbak Lutfi, Dudu, Muhammad beda. Lutfi. Iki Piai Jakarta Selatan ngono. Oh, senes gubernur toh? Dudu kemeruh kowe ora.
Tak kira gubernur mulakon nanggap wayang aku yang ngono. Lho terus apa ya terus orang-orang kayak Mas Lutfi ngene iki duduk gubernur ora oleh nanggap wayang. Itu. Lah iya. Berarti kan sing nanggap wayang ora mung gubernur tok, kadang gubernur ya ora nanggap wayang. Saiki ora eneng kok. Ada pemangkasan anggaran. Wis rakyate mumet kok. Buat Mas Lutfi dan juga Mbak Kofifa. Lho, Mas Lutfi gubernur Jawa Tengah. Jawa Lah, Tengah. Bu Kofifa lah gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Dadi akur. Nggih, mugi-mugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai kakek-kakek, nenek-nenek, semoga Nenek. Kakek, Kakek, ora. nenek. kakek-kakek, nenek-nenek kuwi lho. Kuwi lho lek cara Jawa ki Cak, karepe genduk niken ki kaken-kaken ninen. Ora nenen. Lah kakek sekarang masih nenen. Ninen. Ninen ya. Nenenmu kuwi. Kakek-kakek ninen-ninen, muga-muga langgeng, sehat selalu, berbahagia selalu. Amin amin. Iki Wis, sing apa nimbali dhewe rene iki mau, Pak? Pak Daryo. Pak Daryo kalian Bu Kuliah kuliah. sore. Hah? Ngawut subuh. Pak Daryo matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih. Nggih, begitu hebatnya Pak Daryo. Dengan lapang dada Pak Daryo itu memberikan solusi yang terbaik. Akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Nah, iki mergo kowe kok Ken iki. Gara-gara kowe maju terus udan deres iki lho. Loh, Umpamane manut aku sesuk ngono ya terang Untuk ora ngerti kan, lek udan iki barokah dhek ora ngerti. dalam Barokah jenengan kula nyapa? musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia ora Lah aku kudanan. munggah panggung wae iki wis apa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus Nah. bareng ning kono wis ora becek. Lah pilih Aku ya dikawal. Ngapa? Kawal Pak Polisi. Terus? Pak Polisi neh ngarep aku neng burine. Terus? Lho. Kayak ibu-ibu do kaget lho. Terus? Dikira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono lho. Ya Gak parmu Allah. gak becek ra umur. Terus akhirnya kan kene kan yo ora becek to. Yo tak cincingke. Yo tapi ora keplinyak wong to. Ya alhamdulillah ora. Kok samarku keplinyak kayak gedang ngono lho. Keplinyak apa telek apa. Keplinyak. Lho rene iki lho. Ibuke sing sebelah kene iki di apa? Disapa, salim, disalimi Sehat rata. Ibu nggih. Panjang yuswa. Nah, kanca TPA iki ya enek lho. Ya, lho. Kanca TPA. Sing sebelah mriko ketinggal mboten? Ketinggal. Ketinggal. Sing sebelah mriko ketinggal. Ketinggal uncet mboten? Oh mboten. Alah, yen aku ra ketok ra apa-apa. Lanangan nyelekuti sebabrakan Ya apa. jenenge makan gaji buta. Lho, kok iso makan gaji buta Enek iki? suarane renek wujute. Dianggep wae kuwi entut ngono lho. Kene. Dadi ana swara renek wujud. Ayo ndang. Engko amblek kan. Cah edan. Yo kacake ra sepiro wae lho. Loh, lah tapi kan sangganggae kan ngene kan malih lho setara lho. Oh iya. Pentaken. Ngene aku dadi ngerti brosmu ya. Ayo, piye barang kuwi nek dhuwur ketok apa ae? Anu bros, Pak. Wah, brosmu nek telu to, Ken? Endi? Telu lho brosmu. Susu iki sitoke. Munggah ben piye? Munggah ben piye? Kurang dhuwur lho, Pak, tapi Pak. Kowe pengen nguncak dhuwur. Oh iya, Pak, saya Pak. Piye neh? Apa neh? Apa to, Ken? Aku malah mbok cemploke kotaan. Ken. Golek panganan samplokan nek ameng-ameng nyawa to, Ken. Wes, ning kono. Wes. Wis. Sampai engko pindah tak gecek menan. Lek ngene malah bahaya. Ngene Selasa. tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora nek anggaran UGD. Nek ben jelas. Pak. Pak. Anu. Wes.
Ini petuk karo kancane, wis. Pak ngapunten lho Pak. Ngapunten. Mengke kualat iki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat njunjung aku kok njunjung ora masalah. Nggih anu nyuwun sewu le. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah ceteng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan Mas Mak karo wudu wis. Lah jenengan bar munggah haji aja tahajud to pripun? Pripun? Ngapunten. Wes aku nang kene Ken. Ya ning kono wae. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, ora becik kowe ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Heeh. Nah. Pak malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demi-demitan lho. Ayo elu Pak, ayo elu Pak. Pak, wayange sing tuyul niku lho, Pak. Wayange tuyul, Pak. Tuyul, Wis Pak. diwakili iki wis kena wis. Ngene apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah, golek panganan camplukane direwahi kaya ngene. Iya, ning nadyan kaya ngapa lan kepiye wong urip ki ngibarate kaya mampir ngombe. Ya ngombe sik ya. Ngono kuwi. Tenan. Ya to, Ken. Nggih, Pak. Ning donya iki mung sadrema. Tapi kewajiban dadi menungso, ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, mergane wong urip ngibarate Mau mampir ngombe. ngombe. ngopo? Lho iso ngombene dalange ora angger wong lho ngono kuwi. Iya, barokah lho, barokah lho. Apa meneh Lah, ning Pak niki- Cahyo ki? Niki cilik, dadi mung sithik tok ngoten mawon. Lah kok diglogokke Becik ketitik, ala ketara. Suradira Jayaningrat, Lebur dening. Lebur ing Pangastuti. heeh. Ning donya ngibarate mung sadrema paribasan mampir. Ngombe. Sithik-sithik ae ndak mendem ya. Niki pun mendem kok ya. Iki apa ya ae. Lek ngelak lek cah cilik ngombene ngene iki ora pas kan. Lah napa, Kudune Pak? ngangge dot. Nggih. Nyodote nyot. Kowe minggat karo ora? Anu, mbok kula mriki mawon pun. Mriki mawon nggih. Aja kono karo niken kono lho. Kene lho, Kene kene nggih lho. wayang ora ngono. Ngene. Iya, Mana? Uwak, iya, ada. Mati. Ya kena ada di dalang. Ayo, Ayo. Lho. iya. Sida apa ora wae iki jane? Ayo kita metu apa piye ngono, ayo. Lah kok malah dikerangkeng. Ayo kowe iki sederene apa ora? Rono karo niken kono. Amit nggih. Kene rene ya. Amit. Awas. Iya. Saged lho. Cilik olahan. Blangkon kula pundi? Wis apik ngono wae. Nyang Mang Yuto ora tak keke ilang lho. Kok larang men ki lho gur blangkon. Nggen kuwi gur 300 nganti 5 juta ora dikeke lho. Kula mboten keke kula. Lah sebabe apa? Sak ndase kok. Ayo, Bon. nggih. Nyanyi iso enggak? Ora? Loh. Pelawak tekan kene gawa kok Karanganyar ora iso nyanyi. Gandeng ki lak nun sewu, ki lak kagungan kersa mantu. Kete bab katresnan. Sampeyan gandrung karo niken. Lho, Iya. apik. Boyah aku gandrung karo niken. Heeh. Iya. Oke. Dipangku ya. Heeh. Dipangku. Bos rasa pangku-pangkunan. Lah piye? Wis biasa ngene ae. Ya Yo. kan pada umumnya dipangku. Coba Oh, dulu. Oke, siap. Lali rangge wayang tau kan. Lagi. Ya, ndang. Nono. Apa ngono? Mintaku. Nah, Pamintaku po dowong ayu. Sembarang. Sembarang. Anu dowong ayu ya. Ya. aja pamintaku wae. Ayo. Oh ya wis, heeh. Pamintaku e. Udah wong ayu wae. Hah? Wis nyanyi dhewe ya. Mintaku wae. Pamintaku Suarane elak tenan terus. Aku mbayangke
sampean ki gagah gede dhuwur perkoso. Iya. Ya. Pepujane tekan Nyidam Sari to iki mau. Nimas Sidoase. Iki wong loro iki ya meneng ae. Oh diklerokke. Meneng ae. Nimas Sidoase. Ya aja kok kaduan rada nyedhek ben ketok mesra. Ya. Kok kakang gitu. Lah piye? Ora ngono, Kang. Kakang. Yuyu Kangkang. Kepiye ragil lho rek? Kok ora Ragil kuning. to? Ayo. Kuning wis bar kodanan kok. Dadi lorek. Hatut. Aku anggere ngene iki lali aku. Mau liris saiki malih banter men to, Cak. Ah, kanu caket subwoofer kok, Pak. Hatut. JBL. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina Dan nikah sia-sia ora. Itu berdansa namanya. Iki mumet tenan lho ora ya. Kan aku ngliyeng tenan lho kan. Wah, kowe dadi 10 iki kan. Datan kinggang Sak rambute. sak rambut. Masa sak rambute lah ngrembuyung. Waduh. Datar ginggang sak rambut ibarate tresnane temanten kuwi iki lete mung sak rambut tok ngono lho ora enek lete blas ya sak rambute ngrembuyung lho kaya nggonmu nganti muntel-muntel ngono lho Gelungan kuwi ya. gelungan Aku melu nyapu ayo. gelungan kok disapu Ya. sarambut lamun adoh caket ing Bareng kowe karo Niken ki jejer wong loro tak delok kok nggen YouTube masyaallah. pripun Pak Mbak Niken jan kaya Sri Huning. nggih Sing lanang kaya serigala. Ayo. aku serigala kowe Sri Kuting Sri Kucing piye to? apa Sri apa? Sri Uning. ya kuwi karepku Si kucing. gantian ya Yen, oh cekentian. Yen cedhak tansah mulat. Nembang kaya momong adikmu lho kan kuwi dipangku apa piye ngono lho ayo. Oh, sini nak, sini ti, emana, eman ti. Emana, ndak mari nak kalau nono ya, emana nak, tadi dong, ding, tutu nak, ding dong, sini nak, sini ti, emana. Karo ditembangne kok edan Slurutan, wih mau jenenge prosotan. aku malah kaya yang paut itu Sido asik tuh
Kayak jeget-jeget kayak kesenengan apa ta, Jak? Ake seneng ta tase aku dipangku wong ayu. Lho, yoga-yoga tak do pengen kabeh kae. Ngulat kene kabeh. Apa meneh Pak Sogol ae lho. Dintang ding dut. Lah wong dipangku kok jenenge kowe dikudang tintang ding dut ngono. Ya nek arep digondeli. Lah ora digondeli ya ngumpul. Lah wis tuwek ya gondelan dhewe. Ibarate adik kok wis tuwek. Ndang. Pindo mimi lan mie goreng. Mintuna. Ayo bareng nimas ana tepi wajib situ asep tepuk tangan untuk Mbak Niken dan Mas Uncek luar biasa. Nadyanto gojek, Nadyanto guyon ning menjaga kekompakan, bukti ini cengkoke padha lho. Padha aku diledek. Kalau mesake kuwi keringetan lho. Aku kurang gemati karo dulure. Ayo. Ayo, jan Mutilah kok mangap-mangap. Mangap-mangap ya, mungkin teles kok. Sakjane kono arep. Diaturake marang mempelai berdua Mbak Khofifah karo Mas Muhammad Lufi ya kuwi ya kuwi bajute nduk Setya Tuhu. Setya Tuhu. Niken Salindri adate lak nembang sing ala sekarang ning dipamerke bahwa dia berangkat dari klasik dan tradisi ya. Ya ndak? Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Bapak sani tangkap apa resumun nanti kepangayomanku lahir batinku wis nyata Sambung wanci dalu Mas. Mangke bacot kendang
karepe. Oh. Oh. Slow. Oh yeah. Sing gedhe ngapur rambut kang mes paput sanku sajetang hatiku sambangku mengabentalu ngerobi desarimu kalaman kang emas kang titisake merilas tarine api pirantine etanono ingkang karume yamang akibate aku mong bayake ramu ingat eko iki yen banjur ngilingi baca telu iki omongan sida jati sakala tekane dikapaken mati andika Setya tuhu karyanipun Kinarta Sabda ewadene sambung wanci dalu karyanipun Rama Haji Sukron Suwanda Mbak Niken kuwi. Mbak Niken nggih bapak jenengan to niku? Bapak jenengan nggih? Iya bener. Lah nggih. Dadi ya Mbak Niken. Heeh.